Wong taniku bakal wis mengkenen ku ingan sedih delengaken deh ku. Kayak yang sing buru petani ya sing tukang kuliah ya pada bae ningan. Melungan nase bae. Ora mula maning ora. Lenganku. Ya artinya kan ninganku wis tandur ningan kin ki ora. Wis tandur ningan wis mbuang modal ningan. Pada mati nang banjiran ya bakalnya tandur maning. Ya yang sing tukang kuliah ga melas ningan. Udah kan aura ga sejen ora guys. Wah, ning kono pada ijo, kok kan sing pada ngorea kok. Ditonslo gele makan mai kok. Sedih guys, lengakan ya delengan kuningan. Ndi sing ora rugi ora ki. Kin ki wis ngetokna lahan sebau kini, wis ngetokna 1.300.000. Ning kene iki per bau ya ki. Ya priwe ningan yang wis daripada anu ya kok pada tebar maning kok. Plok-plokan guys ning kene. Pada mati ya kian separuh kumana mau padang orang kok kan ning kana ya pada kelem mati kok kan sing dhuwur ya ijo sejen aura ga sedih guys. Oke tak puter ya posisi ning soge gejut kene iki. Oke tak puter ki wilayah mene mah beli ki ku pada grotang ya setetik mene mengon kan sing wong tanjange kok sing pada urip mene mau tandurin dingin kayak mah. Jadi posisi wis banjiran kok wis keker tandur wis gede kok anu nanjangi kon ningan reng kene mula beneri galeng guys ki sawakian sing mati ki garep dibeneri maning je galeng sing pating plorode ki ku kayakin kan cak banjiran kepada plorod dibeneri maning sebau kini guys 1.300.000 ta 1.400.000 sebau kang kene ki. Modalan maning kini ngetokna duit 1.400.000 maning kini bakal yang kene. Kian ya pating grontang ku. Sedih guys, lengan ae gar yang wong tukang kuli kok. Lengan ku pada tebar maning. Kok. Semoga petani senusantara ki sehat lah. Semoga rezeki melipat ganda kini mengkenen ki. Ya wis guys, mengkonon bae guys. Dikungkum dikunya. Assalamualaikum kanggo semuanya. Bye bye. Semangat para petani senusantara. Wawing.